ning endi nggonku goleki kuwi ta. Bot-bote isih tetep tak gawa kuwi ta. Aku mbiyen ora rono merga kowe wis digawa wong liya kuwi ta. Nggih. Cakepane tak awur bareng kok nggih. Oke, lulus-lulusan mawon nggih, engko sing kedua digrengsengke. Nggih. Cobi mang gaweke sak bait tanpa iringan. Neng ngendi nggonku golek ngaten. Yo. Neng ngendi nggonku goleki tanpa iringan. Bote kepingin Nembang ngono. Aku kan pengamat seni ya Mas. Neng ngendi nggonku golek ya. Neng Neng ngendi nggonku goleki Astane. Tangane aja ning ngarep terus, Nduk. Nah ngene. Kepingin ketemu Neno. Kelir kok malih adoh men to. Parani wong nuruti karepe hati. Ampuh, tepuk tangan buat Mas Entot. Nah. Tepuk tangan lho. Lho, akhirnya ngrungokke lho, mirengke lho Mas Entot ki penghayatane lho. Lah sampean nembang kaya ngapa nek Mas Entot ora ngrungokke? Lho, sampean yo kecilik. Tepuk tangan buat Mas Entot. Nah. Yo, diangkat gelo. Wah, jogetane lho. Lho, ayo. Tangane jan kaya copet. Oh. Ayo Monik. Kaya apa wong ayu. Ayo. Monik. Ha. Mong nuruti lho yo. Penake kaya ngene. Lo. Ha. Sendalan saka jero ya, Monik. Saka jero ati, awas. Ora tresno. Yo. Aku ora aku jogete apik, suarane penak, di sawang pasuryane iki nagi. Terus. Ya. Neno. Kaya ngene lah.
Iya iya karepe ati. Heeh. Oh, oh, oh. Coba kaya ngapa critakno wong ayu. Tenan. Kondo. Cara rasungkan karo kanca-kanca sinden liyane no pokok lagu gelo iki tak gawe suwi utuh. Sampeyan ahik-ahik ngene. Lanjut. Kaya ngene. Oe oe au. Pinarak rumiyin Cahayu sapa Monik wah jogetane luk-lukane swara karo jogetane pas ya pancen ya wulang-wulangan saka miri gambar iki ngono kabeh yo